sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka menuju bahagia. Itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Ayo prakanca ngaweru ana rukune
Islam ya iku limo sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun kuwasa ayo prakanca ngaweru ana karo Islam rukune Islam ya iku limo sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun puasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah ya terang atas dawuhe dari pangeran ayo prakanca ngawaruna rukune Islam ya iku limo dat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat Blitar kutha cilik sing kawentar dipeni gunung kalut sing ayomi Blitar jaman cabang nate kempar peta prontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen naune sang noto Mojopahit enek candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang pepisan ono crita carepate Kancamoco kang bisa nyawe jeneng Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka eneng tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe
mokal wake sing padha nyatane yen to geni ngurupake semangate yen to banyu ngukulake patriote yo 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 so se so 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 topeng ireng makar samboja sing rupane ala aja ngono awe tunggal bangsa pementasan ini yang besar sekali untuk meringati acara sore ini mila kula niki saged dugi mriki sebab ditimbali kalian panitia mriki perlu ara-ara kanggone hiburan supaya tegak sarta bisa aman ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda najan rupa kewan melu perayaan supaya ner bisa entuk karomatan mila para rawuh kakung miwah putri karsa mrengsani rupa kula amadeni kados sampun cekap laku-laku kula mbok menawi lengapat nyuwun kenging pangarsama Gambang suling kumandang suarane tulang tulit kapenak unine unine mong ranyoake barang lan gandrung tipung suling sikra kendangane
Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama diperingati Oleh kaum Islam, pemuda sarta pemudi. jika tidak hormat akan dapat kodok besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sopo wong urip kang ora gelem memperingati Marang merotiro Nabi Muhammad kang suci. besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni Kang aran neraka selawase ora bali. mila aja wegah nadyan katon susah payah Sebab ngelingi tinimbang salat ibadah. iku wis kalebu ibadahe Gusti Allah. Gelem meringati merot nabine kang indah. Adoh sampun cekap kang dados satur kawula. Kula badhe kantos critane urip ning donya. Pramila yen lepat nyuwun kenging pangasama. Sedaya prakanca topeng ireng bakar semboja. Raga kang kajiret tresna linali ing jiwa kegandrung parasmu Yai ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa talakoni nampa kasunyatane tresna kowe sumandhing wong liya Ngapuran anakku yen ninggal ke sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ati turung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa papasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis so cukup
kowe mesti bisa nglilakake aku sumandhing wong liya. Apuranen aku yen ninggalke Joget Mas Ujo. So ing atiku so so tutuwemu Gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggal entuk atiku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kesunyatan sing tak tampa Basane kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing so yo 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 so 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 kembang cara dibuah-buah kembang cara dibuah-buah ojo cara yen cara mengundang kupah ojo cara yen cara mengundang kupah kembang koro direno singo kembang koro isine songo ojo nyedak iki tasih tunggal bangsa ojo nyerah niki tasih tunggal bangsa kembang jero disunduki ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wehi ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wehi kembang timun sadongkol isine limo kembang timun sadongkol isine limo ojo ngolo-olo milolo maring kawula ojo ngolo-olo milolo saking kawula kembang jambu isine telu padha mesem guyu sing seneng melu aku Surabaya apa anu? Sik tak goleki.
kaya